gagas anu gerakan. Gerakannya iki sak penake ping gaple. Sepil pecele. Mantap. Gratis payak iki ya jipok payak yang plastik ya. Tambah somena. Yo yo. Katanya luwe tenan nih katanya. Loh. Video nem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku suwe ra hadir ning channelku iki lur. Iki anu lagi neng jajan neng warunge Mbah Sapi Pawang Reyok iki. Sapa sing ra kenal Mbah Sapi. Butuh some. Tetep wis ngerti kabeh to. Lah iki dodol ning kan. Neng pinggir dalan gede, nanti lapangan Ngaranggayam iki lho. Ngarep iki. Lho, ngarep LPK. Lah iki sepil sih, dodolane apa wae iki? Oh, saume. Apa neh, Mbah? Menune apa neh? Enek gendar pecel, enek baksone. Bakso kuah ada. Bakso kuah. Gendar pecel ada. Gendar pecel. Gorengan juga ada. Iki gendar pecelnya ready iki. Ready dong. Ya. Gendarnya ready. Ya wis, aku gak nek gendar pecel we. Bakso kuah, gendar pecel. Mangko dilarisi iki sik kurang ngerti anu warunge lho, Andek Lapangan iki lho. Andek Lapangan etan nggon rasa ngarep LPK. Lho, nang ngene. Iki cedhak omahe ngono kuwi. Lho, omahe ngono kuwi, omahe Mbah Sapi. Sak prene ndang gaske wae lur. Gubuk kaluwenan. Mampir ini ya. Ini Mbah Sapi iki. Ngaranggayam. Pokoke wis larisi kene. Wis ora asing meneh iki. Pokoke Pawang Reyok ngendi wae tetep wis ngerti iki. Nek pas ngene iki gak ganas. Nek pas ngene iki ra dandan ya. Ngene iki gak ganas. Oh nek dandan malah wedi tuku. Oh. Ini some iki nek pas ngene iki ora ganas ngene iki. Gak ganas. Iki biasanya buka jam piro, Mbah? Jam 8 pagi Teka jam piro, Mbah? sampai malam kurang lebih. Rencana nih. Lah iki nek sementara iki, Mbah. Sementara sampai jam 6. Sementara sampai jam 6 sore. Bukae jam 8 esuk. Sing bar nonton Reyok keluwen mampir ini ya oleh. Minumannya ya ning kono, minumannya enak, pokoknya komplit. Pokoknya Es kopi segala macam mungkin. pokoknya segala macam. Bar nonton kok bazar ngendi. Pokoknya nek luwe nang pira kene. Wis kena enak. Luwe ngelak wis komplit lho. Iki bumbu apa Mbah Mbah? Wis bumbu rahasia iki. Wih. Alam goib iki. Bumbu alam goib. Alam goib iki. Lho, iki ya wong Reyok iki. Oh. Bumbu alam goib. Sampai bumbu alam goib. Ayo julukan. Pire ya, Mbak? Iki julukane some bumbu alam goib iki. Malah medeni. Alam goib. Oke. Iki kapan, Mbah? Mapang neh iki? Terdekat ya acara ulang tahun Karanganyar paling dekat. Sok kapan, Mbah? Tanggal Entah 16 entah 14 urung fix. Tapi di antara dua itu pamfletnya metune 14 tapi ndek rapatnya 16 ya. Rapatnya 16, pamfletnya 16 pamfletnya metune 14 urung pertemuan ya. Iku wis hanya mulai latihan urung, Mbah? Wah, itu wis mulai
ini mulai latihan, nanti malam latihan ning Boston Condromowo. Nanti malam latihan, Bro. Engko bengi latihan. Bisa di konten wis. Ora nek bengi peteng iki barang lamune. Apa ora peteng ngono ya gas ini. Ini Candramawa. Nanti ae pencol. Nah. Pencol Kutha Kerja. Ndah, iki bumbu alam kowe piye? Coba anu some bumbu alam gaib. Ndah. Lah iki bumbu alam kowe tenan iki. Gurih, ada gurihnya, teksturnya lembut. Wes kaya kuliner iki. Enak bolong. Oke. Moga merapat Karanggayam lokasi. Tanding Lokasine lapangan depan LPK Bare. Gambare. News. Lho, iki ya es susu, es kopi. Monggo pinarak bos-bos penggemar reok. Pokoknya nang kene iki ya lokasine. Pokoknya mampir pikir jalan gede. Oke. Cukup sekian dari Pang 22. Terima kasih kawan. Monggo mampir lewat jalur Mojo Gedang Jambangan mampir Gubuk Kaluwenan nggone Mbah Sapi Gendeng. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.